Iva. Mbak Lisa, ya jumeneng Mbak. Nangis sajroning atiku. Pur. Nalika sliramu ninggalku, apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa Hey! Oh! Elisa Horcharu Salasho. Hey! Oh! Ayo. Bareng Mbak Lisa joget, wah bapak kepala sekolah langsung semringah. Ayo. Cocok iki neng jero omah lingguh senden. Pak kepala sekolah senengane sinden. Lah iki. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya ingkang rawuh wonten SMA Negeri 1 Ponorogo. Aduh, seneng padahal wonten lebet tapi kok kathah penontonnya, aku jadi takjub. Aku yo mbatin ngono lho, Mbak. Wah, nggone ning jero iki sing mirsani sapa? Alhamdulillah karena masyarakat Ponorogo adalah pecinta dan pelestari wayang. Inilah promotor kesuksesan wayang di masa yang sekarang dan yang akan datang. Penonton Ponorogo. Lho, Jos. kuwi. Wah, ini bisa jadi teladan tenan gitu. Nggak cuman penontonnya tapi juga generasi-generasi yang dididik oleh SMA Negeri 1 Ponorogo ternyata ora mung berakhlak mulia, ora mung cerdas, tapi juga berbudaya. Buktine iki mau wis menunjukkan keahliannya dalam budaya kuwi jos. Gak semua sekolah loh, Pak, biasanya menyampingkan pelajaran kaya basa Jawa, terus ekstrakurikuler, karawitan, kok biasanya luwih mementingkan sing anyar-anyar, sing enggal-enggal. Nah, ini di sini luar biasa nek bisa sampai menunjukkan masyarakat atau anak-anak didik yang bisa memperlihatkan kemampuannya dan unjuk gigi neng ngajeng wau. Nggih. Neng ngajeng wau. Ngajeng. Ah, angel aku nek ngomong ngajeng. Ngajeng ya. Wonten ngajeng. Mula ora aneh ra mokal, Mbak. Prestasi lembaga yang telah diraih oleh SMA 1 Ponorogo ing antarane lho akreditasi A dengan nilai 92 oleh Badan Akreditasi Nasional. Kuwi. Hebat. Wah, iki 40 siswa bisa mengikuti seleksi nasional berdasarkan prestasi utawa SNBP. Lho, kaya ngono kuwi. Hebat tenan anak ini. Emang berarti lulusan-lulusannya pun bagus. Nah, iki pun aku merasa bahwa lulusan atau yang udah pernah sekolah di sini pastinya sukses-sukses, wong yo genah gelem nanggap wayang sing ora murah. Ya kan, Pak? Jadi lulusannya mesti bagus-bagus Sik, lek iki kabeh. perlu tak sangkal iki. Tapi ya, Lek dalange iki murah. Masa sih? Heeh, sing larangi bintang tamune. Wong dinane iki lho manut bintang tamu ora. Aku yo bingung, dilalah kan aku yo wis isi to, Pak, carene guru-guruku lho. Wis apa? Isi. Ya ampun, pirang sasi? Dudu meteng. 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 Dudu bab meteng. Tapi nek iki bab wis isi itu kerjaan sebagai yang profesional kan nggak boleh dumeh, "Oh, iki nggon sing apik iki tentang sekolah, aku mbok milih sekolah wae," kan nggak boleh. Sing sijine mung bersih desa tak sepelekke, aku milih sing sekolah, nggak boleh gitu kan, mana yang duluan gitu. Ya ora ngono lho, paling ora sampean lak mbiyen iki. termotivasi belajar nyinden lek nek Bu Kesi. Iya. Sampeyan lek yo sering nonton rekam aku pas festival Ranjapan Abimanyu kae. Iya. Oh toh, paling ora keren. Perkara ditanggap sekolah utawa bersih desa. Gandeng sing ndalang seorang Cahya Kuntadi. Mbok kuwi sithik ae kuwi ngalao milih aku tinimbang ditanggap liyane. Angele sepiro to? Piye ya, Pak? Hah? Aku ngerti nek kamu tuh sedikit ada rasa. Tapi masalahnya bukan soal rasa, ini soal profesionalisme. Itu yang harus ditanamkan ke anak didik, ke siswa-siswa kita, biar besok kalau jadi generasi penerus itu yang diutamakan profesionalisme. Mbok mbiyen wis tau seneng ro iki, oke mantanku tak dhisikke gitu. Enggak boleh kayak gitu. Namun sebagai siswa, pamane sampean dadi muridku ya, lak sinau wayang aku, sinau nyinden ngene Bu Kesi. Iya. Kan tidak hanya tentang profesionalisme, Terus? Namun juga tentang etika dan tata krama. Murid yang baik, yang bagus adalah ngerti lelabuhane guru. Iya. Sampean tau tak gene naskah lakon Gatut Kaca, kelingan ra? Ya, kelingan. Mosok lek ku labuh, lek ku ngetik pirang-pirang dina iki gur kalah karo wong bersih desa. Sepa, itu kan masalahnya bukan soal berarti kamu nggak ikhlas mengetikkan naskah dan memberikan ilmumu kepada murid. Mbok dicontoh iki guru-guru SMA Negeri 1, pintere kaya ngopo, kepala sekolah yo MPD, memberikan ngesokke nyojok PN sesuk dadi sing luwih sembangane aku. Kok kamu carane idu mbok dilat meneh kuwi carane. Ora kok perkara pengen aku ngetokke lelabuhan ki ora. Ning lek sok-sok ora diketokne tenan, sok-sok ki murid ya ora ngerti tenan. Mergo zamane beda. Enek tetembungan to, guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Ning lek pancen ora dikeki jasa tenan, nganti saiki nasibe guru ki mesakake. Guru itu adalah pahlawan, harus diberi jasa karena sudah memintarkan generasi bangsa. Bener, bener. Tapi caranya memberi jasa itu beda. Enggak kok dumeh kamu guruku terus ngasih aku job, aku mendisikkan kamu. Enggak. Tapi ketika aku di luar, aku loh pernah dididik oleh Ki Cahyo Kuntadi. Selesai. Itu juga memberikan sebuah kontribusi menghormati jenengan sebagai guru. Sik, ning ngene Mbak Elisa. Sampe lak ngerti karo aku to? Apa? Nuwun sewu, jujur wae sisan ki tak blakne ya. Iya. Aku ki lek mayang, sampean ra ono, ngono kuwi rumangsaku kaya kelangan semangat karo otot bayu. Intine kuwi lho, intine iki. Ha. Itu sih derita loh. Lah, walaupun deritaku namun kamu harus tahu semua itu. Iya. Bu Kesi, jenengan tuh harusnya semangat kalau ditemani sang istri. Bu Kesi kok semangat kalau ditemani saya? Tolong dong. Oh iya, dengan Bu Kesi aku lali to gimana? Eh sorry Bu, halo sayang, lali aku. Oh, lah ngono Lah toh. ketutupan Lah, nyinden ngono pirang-pirang toh. iki lho, aku lali. Ngono kuwi toh. Bu Kesi ya semangat, sampean ya semangat padha ngono lho. Heeh. Dadi cara sound system iki komplit. Base iki Bu Kesi mergo suarane gede, sampean renyah kuwi treble. Sound tidak akan sukses di dalam pertunjukan wayang ketika tidak ada bass dan juga treble. Mula kabeh kudu melu aku. Loro-lorone. Ben suarane apik. Oh, lah treble sok piye dhewe? Lah kuwi treble sing cenanangan iki ngono kuwi. Ngapunten, iki wau namung nggih gojekan nggih penonton YouTube. Hari ini luar biasa, sudah tembus 3000 penonton ki Kuntadi Channel. Weh, penontonnya akeh, nek didokok kene yo ora check up nggih, mengke ana sing ning gendeng-gendeng ngono. Ra sedeng ya. Dadi yo Gendeng. terima kasih yang nonton dari rumah. Salam dari SMA Negeri 1 Ponorogo. Nggih, menika ugi live streaming saking SMA mriki lho, Mbak. Oh nggih to. Wah, Wonten luar channelipun. biasa. Wonten Nggih. channelipun. Nggih. SMA Negeri 1 Ponorogo juga menyiarkan secara langsung. Sing mirsani nggih kathah banget niki wau, alhamdulillah nggih. Nggih. Harapan ke depan pripun, Mbak, untuk SMA 1? Yang jelas kalau untuk sekolah saya punya harapannya itu untuk anak-anak, wah, untuk semua peserta didik yang sekolah di SMA Negeri 1 Ponorogo. Pokoknya tak andani, guru sing paling apik kuwi guru apa? Ada yang tahu? Guru sing paling apik guru apa? Biologi ya, omong tentang iki, tentang apa, tubuh, tentang anggota. Liane ada yang tahu? Agama. Guru agama, mergane apa? Lho, kuwi membangun akhlak manusia. Ya risih ana sing luwih apik, ana Apa? kata-kata sing luwih apik. Kok penjaskes mergane ngopo, Pak? Penak ora diajari, sing penting ngene-ngene rampung. Guru yang paling baik adalah kegagalan. Jadi kalian semua peserta didik ojo wedi nek misalnya merasa gagal, mengko tangi bangkit meneh, kita akan menjadi lebih sukses dari sebelumnya. Wah, ada cek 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 cek. Cerdas ra umum bocah iki. Oh, calon dokter kok. Ayo. Wis bocah cerdas, pinter, kondang, rupane ayu, aku seneng. Ya. Seneng karo kabudayane ngono lho, ayo. Nggih, niki sebelum kakakku minggah, iki apa tak unggahke saiki apa aku nyanyi dulu? Nyanyi pisan sik. Oh nggih, wonten pamundutan mboten? Heh? Wonten pamundutan mboten wonten. Pak Kepala Sekolah, wonten pamundutan mboten? Ayo. Ayo Pak Dasar, ayo. Sungkem kula Pak Salim rumiyin nggih. Matur nuwun nggih Pak, panjenengan kersa nimbali kula dhateng SMA Negeri 1 Ponorogo ngaten. Nah, niki pokoke dienggo tombo kula le mindah tanggal, panjenengan ajeng wonten pamundutan menapa gratis. Hati-hati lho sah, bathukmu distempel lho engko ora. Nyuwun Podang Kuning. Podang Kuning. Mboten sambayar Pak, mboten sambayar. Panjenengan kok rogoh-rogoh barang. Wong wis mbayari kok iso. Ngrogoh apa kukur-kukur kok. Ngrogoh ora. Nggih. Oke, Podang Kuning kula pinangkani. Nggih, sampean sing nyuwara sampean dhewe. Ayo. Kula siap, Pak. Siap. Umi, sebagai Ratu Podang Kuning aku njaluk mandatmu ya. Aku sebagai patih Podang Kuning tulung diberkahi. Ora ngono to. Gak ngono. Lah piye to? Iki Ratu Podang Kuning kowe lara kuning. Nyepaki. Aku lara ireng wae. Ya, bawani Mbak Lisa. Ya. Nadyan wujude mung peksi, si podang jenar. Kalian informasi kagem penonton penggemar wayang kulit, kula bekerja sama kalian mahasiswa ISI Surakarta. Menika napa niku ndamel kaos ingkang karikaturipun menika gambar kula. Menawi badhe mundhut manggene teng mriku nika, cedhak gong mriku. Nggih. Hargane 100.000. Iya. Nggih, niku ingkang badhe minterke tiyang nggih, monggo mang beli. Niku nggih anu lho bayar SPP kalih nggih ngekos mahasiswa. Lah, nggih bayar SPP mahasiswa, nyekolahke versi saset ya. Saset. Iba bunga atiku nyanding bisa dadi tombo. Lagu Podang Kuning kecuali menghibur masyarakat juga doa untuk SMA Negeri 1 Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan ulang tahun yang ke-63, semoga SMA Negeri 1 Ponorogo bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Kuning adalah emas lah, silite ireng. Iki aku lek ngrakit apik tembunge kok malah ngomongane kaya ngono to. Pertanyaan nggon podang itu kan ada silite ireng. Lah lek kanggomu apa? Hah? Lah kanggomu apa kowe? Irengi adalah ketegasan, bold. Oh, dadi wong aja mingerono, mingerene rubuh-rubuh gedang utawa seperti air di atas apa? Godhong tales. Oh. Tapi jadilah orang sing duwe adeg-adeg, dadi iso sumunar, iso muncar, menjadi sukses, menjadi pribadi yang dicari orang. Tepuk tangan untuk silit ireng. Mung sak silit ireng lho. Lah iya. Ya, Mbak Elisa, Podang Kuning ya, yuk dados. Esuk awan ning omah wis ora rasane. Keluyuran aku goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miderang nggonku, goleki ora krasa esuk awan wengi. Eman yen ati yo kang nyawang. Yang tak sawang menco ing papan. Kekencangan rindik saka kadohan. Sarwi ngoceh Yen nganti nyanding sirah. Suntikan bulu. Ora krasa esuk awan. Yang tak sawang menco ing pang. Kekencangan tarik saka kadohan. Dheweke malih menco. Awas. Ayo, songkok urut. Yang anjutun ati kepranan. Ora mendati gusan saya nani suntikan. Apa? Terbarui. Aku apa lagu? Wis pas iki, lek Mbak Tatin iki kecelik nek. Yo Mbak Tatin turun-turun. Wah, iki sing tresnani yo akeh lho iki. Rasa disupati ben medun. Ayo, ayo ben dibenakne miki sik. Ayo. Apa? Sepot dong. Alah, rasah, biasa. Alisa mah disepoti kok aku ora. Mulai teko ngisor disepoti. Teko ngisor. Alah. Sendang. Sepoti wong sampean kok obah ngono mesti disepoti karo kanca-kanca. Yakin? Wis, demi Allah ta. Wong aku dream to dadine. Wah. Apa sih? Iki nek nanggone Pak Seno wis tak onekke lho. Iki gandeng ngudu ya aku diam saja. Onekno ora apa-apa. Lah, Los ae onekno. Lah kok nek do nganu. Wih, wis do muni-muni ta urung sida. Ora apa-apa, onekno ora Aku apa-apa. biasane nek nang Pak Seno, oh gundule atos aku ngono. Ya ora apa-apa, iki pancen duwe gundul kabeh kok, bener kok ya. Terjane nggih nggih le, nek gundul nek ra atos nek empuk ya jenenge do gundul to nggih. Lah iya. Kowe ngono ora. Iya, sing kaya aku tau ndelok YouTube, aku lali to, Mbak, Mbak. Sorry ya, Mbak, aku ora roh. Menika kowe kok linggo ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Kowe kira macam-macam ki ning sekolah lho omonge gundal-gundul gundal-gundul los wae. Ngapunten nggih, Pak. Pak Kepala gundul sekolah ngono. Kepala. Ah. Aku ora Kepala wani, lho. aku ora. Eh, lambene sing apik, kepala sekolah iso gundul sekolah iki karepmu. Lah ya iki mau bar gundul-gundul aku kan nggo nak omongi nek ning sekolah ki ya sing tertib. Iya. Sekolah iki ning sekolah, makane dhewe iki nek wong sekolah iki mesti ketok carane berpendidikan ngono kuwi. Gawane sing apik ngono. Kowe sekolah ra? Ora. Kalau sekolah iki piye? Ya aku sekolah akhirnya ya mung dadi sinden lho, ha ta? Wis Aku sekolah? ya hah? Tapi kowe wis tau sekolah. Ya tahu. Nek kowe menyesal sekolah. Ya ora menyesal ning rada piye ngono lho. Aku mung nyinden lho, Sah. Setane nyinden. Loh, kowe Kowe nek kowe sekolah. Loh, sekolah nek iso setinggi langit, kata-kata Bung Karno iki lho. Kata-kata Bung Karno iki pergilah dan Raihlah. raihlah Cita-citamu. Cita-citamu setinggi langit, maka kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Ha, makanya ada kudu sekolah S1, SMA, S1, S2 iki OTW S3 kudu sekolah. Aja nganti kowe kalah karo banyu. Kok ora banyu? Kowe kalah karo banyu nek nganti ra sekolah. Mergane piye? Banyu kae wis sekolah kok. Ana sekolah, ana sekendi, seember. Banyu wis sekolah. Kapok kowe. Bola-bali kakean bintang 7 ya kuwi ora. Ya ana banyu ana sing ora sekolah lho. Apa? Seket sedrim. Kok iso sedrim? Lah kamu aku kandhaki dream mau. Aku jane mangkel aku. Lah ngopo? Oh, dandan cantik aku dandan ini 2 jam lho. Nang kene pojokan wis adem. Saya dunekke kaya dream. Ya aja marah. Apa dream ki apa elek? Ya kan. Saya ngerti ra, dream iki ada apa, Pak? Bensin nek diadahi dream nggih, Pak nggih. Lenga niku diadahi dream nggih. Mongko bensin itu hal yang terpenting. Wong arep ngopo wae ning ndi wae tanpa ada bensin, tanpa ada dream, tidak akan bisa kemana-mana. Sampeyan ki apik lho. Lah nek nang aku dream ki letek ki. Loh, bab letek karo ora garek sing duwe kok. Sok ngresiki dreme apa ora? Lah nggonmu sok diresiki ra? Nek kebanyakan nang aku dream ki banyak oli dan banyak sebagainya item-item ngono lho. Lho pancen kudu enek oline ngono kuwi, enek oline piye. Dream kuwi lho. Ayo, Oh. nek kan tapi nek kotor bagiku ya enggak mau, mosok yo dream mbok liyane dream to, Pak. Lah apa sirmu? Lah, apa? Apa milih? Apa mentok? Mentok. Kuwi nganu nyemoni kowe. Ya ngene. Aduh Mbak Tatin piyayi luwese kaya ngono, piyayi merak ati cantik prasasa widodari darat kaya Batari Komodo. Komorate. Oh, Komorate. Komodo. Aku jane iki nang ngene mung suwe iki kok ya akeh temen to. Sa. Kok piye to? Ya ora Pak Seno, ya ora iki. Aku lagi petuk ping pira lho iki. Wis dadi musuh. Kok wis wani-wanine ngonekke aku. Ora, dhek iki dadi musuh ki sakjane mung arep mbribik. Nek Pak Seno kae nganu lho. No. Nek iki ketake ngonekke terus ki biasanya tuh wong sengit ki ndulit. Nah, Dong ora? Terus maksudmu apa? Kamu itu biasanya orang yang suka apa jenenge mengejek itu dia itu perhatian. Perhatian maksudnya perhatian. Lho kabeh tak perhatikan, sinden sakmene tak perhatikan kabeh. Sampeyan bintang tamu saya tak perhatikan, Mbak Lisa tak perhatikan padha. Tapi ada yang lebih. Lebih piye? Kamu diam-diam juga cinta sama saya ya? Wong lek GR kaya ngono, ora mawas diri ora. Ya ngono ki iso wae lho. Ana ayo ana pepatah mengatakan bahwa sengit itu dulit ki ya ono lho. Ketoke ngunek-ngunekke ning atine seneng. Oh, itu banyak. Peribahasa kuwi salah. Kok salah? Salah, sing bener iki sengit ki pengen ngebal aku kuwi. Rene yo tak bal. Wani yo. Eh? Wani apa? Turah wani no aku karo Iya kowe. tak parani kok le. Wis, gas gas. Dang, Iki ning sekolahan aja ngono, sorry ning sekolahan aja ngono. Aku krungu iki nyedak rene aku wis wareg sik. Eh, iki ngono. Ah, kene jebulane iki gur cilik to sasa. Eh, masa ta? Apa ne? Anu ne iki lho kerise cilik. Alah ora, kowe arep saru mendhe ora. Ora ya, anjenengan ki ya ming cilik le lingguh ya geteprek ngono. Lah nang ndi dalang yo lingguh ngene iki. Ya kan ada yang gagah ngene lho. Gagah. Lah kon piye aku sirmu? Ya rada dengkeng ngono lho. Dengkeng ngadeg ngono to? Ya aja ngadeg. Lah piye sirmu? Lah apa wis ngadeg? Labene iki lho ora aku. Lah aku tekok lho ya. Kowe tak omongi kowe, Tin. Napa? Iki lho, Pak Kepala Sekolah langsung WA aku. Kok malih pengen paring berkah nggih, Pak. Wah, siap. Aku karepe sing dikersakne Pak apa iki dasar Daminto mboten ngerti. Ku lho, dasar merono, takonono piye sing Coba dikersakne. Mbak, aku mau wis rono wis sowan kowe rong salim to. Oh nggih, siap. Ah, sowan. Aku kudu rada alus iki. Aduh. Sugeng dalu Bapak. Monggo katuran minggah kalian kula Kang Mas. Menika Bapak Kepala Sekolah minggah wonten pepanggungan dipun totaken mentongipun. Mentok meneh. Wilujeng dalu Bobo Cahyo. Inggih sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah wayange ruwame uapik. Allah lek wayange biasa, sing apike bintang tamune niku, Pak. Nggih. Kula iku teng Ponorogo pun kulino biasa, Pak. Niku perange jiang sik sore pun keringeten. Napa nih, Pak? Wau matur sesuk njaluk tambah 2 yuta. Perange rame, Pak. Nggih. Rame melih lek jenengan perang kali Tatin. Wah, rame, Pak. Wah nggih, siap Pak. Kula siap Pak. Lah nggih. Mboten usah ngenteni benjing Pak Cahyo. Napa? Mboten usah ngenteni gebyaring surya sesuk-esuk. Saiki tak udaneni 2 yuta. Pak, kula guyon lho, Pak jenengan. Alah. Kowe lho. Padakne Pak, au. Padakne kepala sekolah tipis wae. Isin, aku antang-antangan sik gendang mulih ya. Ah, Pak. Pinten nih? Cash 2 juta. Wah, senengane seneng. Jas tepuk tangan ora. untuk Pak Kepala Sekolah. Pak, Pak. Sul ora owel. Eh, Pak, anu tambahi 1 juta kas. Lah nyuwune kalih. Wah, matur nuwun. Niki nggih sinten niki? Bintang tamu napa kula? Kagem Pak Dalang. Lah niku lho, Tatin mripate mblilik Ya ae lho. ya engko dikai dhewe. Wah, wes pengertian kok. Aku tuh nggak harus meminta, sudah disisihkan buat gue. Jadi, Ngaten Bobo Cahyo kepareng matur nyambung tembung angka 63. Nggih. Niku tibake filosofisipun tinggi saestu. 63 niku jumlahipun wonten 9. Nggih. Gusti Allah ndadekke menungso niku nggih 9 lubang babakan napa niku? Baban hawa 9. Nah, hawa 9. 9 niku napa? Pinaringan mripat kalih, loro. Paningal kalih, grono niku bolongane loro. Paningal kalih mripat iki sami. Nggih. Sami lho, Pak. Wah, talingan nggih. Mboten sah grogi, Pak. Nggih. Lajeng tutuk setunggal. Pira dadine mau? Ngrungokno ping pindho, delengen ping loro, rasakno ping pindho sadurunge ngucap siji. Niku filosofise ditambah bolongan loro ngesor ngarep kalih mburi. Sing pundi Mang Tuding ngene Tatin, Pak? Pun isin kula. Niki wae rak nembe 7 ta nggih. Sing Nggih, ngarep niku mburi. Tibake 9 niku nduduhke surat ke-9 Al-Qur'an sing jenenge surat At-Taubah. Sing artine pengampunan, sing sapa iso njaga bolongan jumlahe 9, insyaallah di ngapura dosane kalih Gusti Allah. Pak Kepala. Nggih. Kula kok malah wedi to nyekel dhuwit. Kula balekne mawon, Pak. Lah sampean dalil aku malah wedi aku. Lah apa? Ya ora apa-apa ta ya. Pun niku lahir batin kagem Bobo Cahyo. Ah, kula malah wedi anggere ngomongke dalil aku malah wedi ya. Nggih. Pak. Bobo Cahyo, dalu niki kula nyuwun lagu Oh, boleh. kalih Mbak Tatin. Niku lho Mbak Tatin sing malam Minggu. Niku napa, Pak, bukaan niku? Oh, nganu lali janjine. Oh niku. Nggih, Sing bukaane malam Minggu. Oh, apa to kae? Napa? Bahasa Indonesia napa nganu, Pak? Oh, sing nika to, Pak? Nggih. Malam Minggu, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacaran kan. Nggih, niki mengke nek kedangon Pak KS di depan panggung kirang prayogi. Penonton sakmene mbane niki sing pengen dipirsani Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Nggih. Kula tak endang mudhun. Lek anu, Pak. Nah. Lah niki berarti dalange ra enek gunane apa-apa. Pun, kula tak paring berkah mawon kali Mbak Tatin. Niki Mbak Tatin. Kula Ya. Pak, kula mboten nyuwun lho, kula donekke moto duiten darani njaluk sawer kula Iki mboten. sida apa ora? Wah, nggih sida. Loh. Jare arep pencitraan nama baik ora. Niki ngiras-ngirus tasakuran. Putranipun Bapak Kepala Sekolah, Ketua OSIS SMA 1 Ponorogo dipun tampi wonten ing IPDN. Alhamdulillah. Nyuwun barokah doa mugi-mugi sedaya alumni SMA 1 Ponorogo saged sukses masa depannya. Allahumma amin. Amin. Mau Mbak Kepala pun beleh kambing ya, Pak? Sampun. Nggih, kalih. Nggih. Iya Mbak Tatin. Nggih. Mboten sah kata-kata, Oh. Pak. Nggih. Kadung kok. Wah, matur sembah nuwun, mugi berkah barokah Waduh, nggih, Bapak. Kula nggih angsal matur nuwun nggih, Pak. Ya ampun laris. Pun ya, kula nyuwun pamit niki. Pak, nun sewu, teng nggen kula Karanganyar nembe wingi malam Jemuah, Pak. Injih. Enten sinden nampa saweran tanpa liwat dalang, teko omah langsung masuk angin, Pak. Mboten napa-napa. Niku rak sinden sing mriku nek Tatin kalih Elisa mboten. Mboten. Di Jogja niki mboten Saking Karanganyar. Jogja niki. Nggih, alhamdulillah. Pancen Tatin iki pancen wujude kaya kotak amal dadi. Nekat. Cekap Bapak saya nggih. Matur nuwun Matur nggih, Pak. sembah nuwun, Sukses nggih, selalu nggih. nggih, sehat selalu. Amin. Mbak Tatin diterke rono mesake Bapak. Nggih, monggo wis disawer ya tak terke. Nggih. Benjang malih nggih, Pak, nggih. Niki mau lagune lali janjine napa kembang rawe, Pak? Nek kembang rawe kalih lali janjine nggih mboten namung niki, Pak. Waduh. Malah hitungan dhewe ke piye ke karepe ke? Monggo, matur sembah nuwun nggih, Bapak, nggih. Sinten malih menika ingkang ajeng mbok pilih? Paring nyicil tiket swarga. Monggo menawi anu mumpung dereng tutup niku ayo kuwi. Lho, kuwi ditresnani to Mbak Tatin karo Pak Kepala Sekolah kaya ngono. Nggih, alhamdulillah menika nadyan to lemune dalange kaya Dream ning Pak Kepala Sekolah tresno kalian kula. Kuwi strategi. Dalang yen merendahkan sinden kaya sampean, mesti sing tresnani malah akeh. Pemane sampean medun tak lem, wah sinden kok cantik luar biasa, jan kaya Luna Maya. Tak lem ngono, malah ora disawer. Oh ngono to. Dadi malah Trike ngono kuwi. Ya berarti selain Dream we liyane sing luwih elek apa? Kobokan. Wopo. Ayo sa minangkani wis oleh kok malah lingguh. Ya kan kowe ya entuk. Aku wis minangkani podang kuning iki pelunasan podang kuning wong mau tak omong mboten sah Pak, mboten sah gandeng bapak sekolah Pak kepala sekolah saking lomane ya iki sesuk nggo sekolah sangu S3 ngono lho. Saking lomane lah iki kowe ngelunasi kembang rawe siji wae sing njaluk bareng. 500 ngono. Rasa nuthuk kene. Apa? Giur-giur. Menika siasnipun napa Pak kembang rawe napa lali janjine? Lali janjine. Wah, embuh. Kowe ora krungu to? Lali rawene. Lali janjine sik. Oh, nggih, siap. Heeh. Ulate sing padang wis dikek dhuwit barang Lah niki werok kan rupane. Dasare rupane ngene iki yo yo kon kepiye? Kon diganti rupane Elisa ya ora cocok bodine. Mosok ganti ndas. Lah iya, lambene nganggo anu nyuwongot nganti kena nyontelne kethu ora senengane. Ya Pak ora. Kepala Sekolah napa? Kembang Rawe. Napa to, Pak? Takon ana sik sing jelas. Alah, Pak, jan. Mulai kleru dosa lho Mengke dening nek nomor kleru dhuwit. Tiwasmi kok ndak aku munggah medun kene ben langsing to nggih. Napa Bapak ngagem mek kula menika? Kembang Rawe. Oh, ngengkel kamu. Oh, ngengkel kandhane Elisa Kembang Rawe kok meni lali janjine sapa mau? Sapa awakmu dhewe kuwi kok ya ora. Mungkin Loro-loro nih. Kembang Rawe kok iso Oh, lali nggih. janjine ora. Kembang Rawe ya berarti ada yang nyanyi malam minggu gitu maksudnya, Pak Kepala. Kae lho, delong-delong, delong-delong, jeleng lho anak kuwine lho. Heeh, harus anggere wis Oh, gedruk. Gedruk, oh, anggere wis delong-delong, delong-delong, jeleng awakmu langsung mlumah. Ayo. Terus Pak Kepala? Eh? Pak Kepala? Pak Kepala terus nguri-nguri dhuwit ning awakmu lho. Ngono angel, mau Kembang Rawe barang. Nggih, monggo Lah. ya. Monggo dipun aturaken Kembang Rawe kunjuk dumateng Bapak Kepala Sekolah, Bapak Dasar Daminto. Nggih, monggo. Nah. Cimalang kaji, cimalang kaji, cimalang kaji koko berok. Cimalang kaji, cimalang kaji, cimalang kaji koko berok. Jare malam minggu. Malam minggu, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta, cinta yang dalam sedalam laut, laut meluas, kita pun hanyut. Iya. Dream liwat. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresna ora kena nggo sembrana. Kalane sih. Ora becik kanggone para wanita. Kembange rawe iku paridasare. Arang-arang petuk karo pengrawite setel ya Tin ya. Setel apa? Kompak ngono no. Ora niat gameli ngono. Masa nganu musik dededeng. Dededeng. Ala ku joget piye? Lho ngono diserasekne karo sing joget kok ya. Heeh. Kaya Dream. Ora. Kaya widodari ngejawantah ngono lho Tin, ora. Ngejawantah. Sapa sing ngarani Dream ngene wong guyon. Sapa mau sing muni, ha? Sapa sing ngarani? Kene tak kempite. Heh? Hmm? Nyapa kok kempit? Aku rumah sama kok kempit wedi, wong malah aku seneng mergo anget. Kudune dikempit ki moh mapan iki. Ayo, apik. Ngadeg sa. Nyambut gawe sa. Wis ta, le nyanyi wis. Hah? Wis ta le nyanyi. Wis, ketoke nek karo kowe kompak karo aku ora kompak. Kok ngono ta? Ya tergantung karo amal perbuatane kok ya. Nah. Mbak Elisa iki munggah panggung petuk kanca-kanca mendingnya Mas, rokoke nggo kanca-kanca. Ah, ngono kuwi lho. Ngono ta? Ah, ya ana uncal-uncalane apa ngono lho. Ya esuk tak uncali watu. Kowe anyelne kowe, ora tabuhi kapokmu kapan ora. Lah kok saya diuncali lak ya dikekke nek diuncalinan aku watu. Sama senimane sing menghormati. Kenapa? Lha iki mau ora iso gayeng ora ditabuhi. Jajal awakmu nyanyi dhewe ning perapatan nggo icik-icik entukmu pira jajal. Oh iya ya. Ngapunten nggih Mas, ijo-ijo. Mah lho, do ngomong mah ngono. Ra iso Pak Taslim iki. Ra iso piye gelut wae piye? Loh. Ngene lho, mau lak diparingi karo Pak anu kepala sekolah to. Nggih, Mbak Elisa mending sing separone dititipne sinden-sinden. Lho biasane sing sitoke pamane sampean entuk aja dilep dhewe. Kenake ning ngene pengrawit-pengrawit dinehi ngono kuwi. Kuwi lek ikhlas, lek ora ikhlas aja ngono kuwi kan ya kemantung rasane dhewe-dhewe. Pak niki nek damel wiyaga kirang, Pak. Dadine niki iki mung cukup 2000 tur apa-apa ding 2000 kena nggo pipis nang pom. Nggih, pun katuraken niki wonten pamundutan napa mboten Pak Cahya? Ana iki mau anune tindhihe 200.000. Waduh, wonten tindih barang. Kae sing kon maca kae lho. Dream-e lho kon maca. Nah kae. Nek Dream iki ra iso maca, isane mung begegeg-ugeg-ugeg. Anak 200 e lho. Ama. 200 lho. Lumayan lho 200 tumbas bensin. Ya ngene lah lumayan. Duh mabur lho. Dite mabur. Waduh, tulisannya kok ngene. Mulo tak kene awakmu. Baca ora. Katur dumateng Bapak Dalang. Wah, dinggo Bapak Dalang kok. Iki lek maca sing cetha to, nggih. Katur dumateng Bapak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu menawi saged layang menika ingkang maos Mbak Tatin. Iki piye to, Tin? Ngono to kupingmu. Krungu ora to? Diwaca tekan ngisor to ora iki. Ingkang maos Mbak Tatin. Wah, iki disetip kok ingkang maos Mbak Elisa. Wah, kowe. Mbak Elisa nek mbaca wis kulino, tulung Mbak Tatin mawon. Ki ngisore kok. Oh. Mbak Tatin ketoke lagi sariawan niki dalange wae. Oh, dalange. Wong do keset-keset kon maca. Ya wis lek ngono 200 sing kepek aku iki ora. Katur dumateng Bapak Dalang Jaya Kuntadi MSN dari Sragen. Wah. Nek maca gaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah mboten kesupen kula ngaturaken wilujeng ambal warsa ingkang kaping 63 dumateng SMA Negeri 1 Ponorogo. Mugi-mugi kanthi ambal warsa menika SMA Negeri 1 Ponorogo semakin maju dan berprestasi. Ingkang lesak lajengipun kula nyuwun gendhing setunggal ninggal katresnan ingkang nembang Mbak Elisa. Angka kalih nenggih tembang sesideman ingkang nembang Mbak Tatin. Cekap semanten menawi wonten ingkang boten meramani penggalih kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami kawula non. Ponorogo 6 Agustus 2023 saking kula Bapak Mursid MPD Kepala Sekolah SMA 2 Ponorogo insyaallah akan menanggap Mas Cahyo Kuntadi lagi. Tak tambahi dhewe iki. Nyo 200 ngono ndak malah mripeni aku nyo ngono. Mengen 200 nyo. Sing minangkani sisih deman Mbak Tatin, ninggal katresnan aku wis kok. Nyo iki lho 200 panganan nyo. Nyo. Kok duit kok dipangan? Duit yo nggo jajan. Lah yo nggih jajan bar iki dipangan ora? Iya. Lah iya ngono tok. Ki arep mbok pinangkani dhewe pon njaluk tulung sinden. Njaluk tulung yo. Ya iki dinehke sinden sapa. Ya kok sik sapa sing maju? Milio, Milio. Sing pundi, Pak? Iki anu Mbak Diajeng sing ro nembang iki. Ayo. Mbak Diajeng. Ayo. Cantik ini cantik. Sampeyan karo Pak Kepala Sekolah sedine to Mbak Tatin? Mbon. Ah, kuwi paling ora ya dikene Diajeng mesakne. Wingi anu tase bedah kuwi mesake ora. Iyalah, kulino nggawa lemper mesti. Ora lemper, Mbak. Lah, kenapa kok bedah? Heh? Kulino nggawa drum. Nggawa. Aku bakal Kowe ora urung tau Sedine dhuwit. Kowe urung tau geglundungan drum to? Urung. Pengen tak glundungi apa piye? Ora dalange ora sindene ora ngajar. Tenang, tenang, slow, slow. Jenengan apa mboten mesakne kula to, Mbak? Nyah, takenya. Tas aku ki Sing ikhlas aja nyongot ngono kuwi. Sing ikhlas, apa piye ngono lho? Ya piye nek ikhlas ki piye? Heh, dijaluk neh. Monggo Mbak Diajeng. Matur nuwun. Muga-muga engko kepuyuh terus. Aja ngono to ya. Muga-muga dongane balik nih Mbak Tatin. Aku ya wis kerasa e. Soalnya kerasa apa? Pipis. Pipis. Kamu pengen lah. Ayo. Iki dipundhut karo iki lho. Sesideman. Ayo. Oke. Ayo. Kebur lho, Mbak. Kabur angine banter. Store sik, store ning Bu Bendahara. Oh, ngono. Nggih. Mengko awak dhewe ya setor sa. Karo store piro? Ya engko tergantung kan ada. Nah iya. Nyoh kene-kene kudu kebur ayo kena bendahara. Ayo. Alah gayane ngono. Tak nek diceksani wong kene, nek biasane ya diuntet dhewe. Hei, kowe kok ero? Ya. Ya kan lihat YouTube. Padahal foto omah ya dijaluk neh. Lah ya makane pencitraan. Jeng, Kita, Bu. Jeng, kowe iki tak usahane entuk 200 malah ngelok-ngelokne aku piye maksudmu? Yo ora urus. Ampun Pak Yoyo. Ndang kuwi, nembang. Sesideman. Wiwitane Sesidemane karyane sapa, Jeng? Mbah Kakung Sukron. Mbah Sukron Suwondo. Mbak Elisa, Mbah Sukron ini dalem ndi, Mbak? Dalemipun Blitar. Oh iya, Diajeng wis tau rono, Jeng? Dereng. Rong tau. Sok kamar rono ya? Nggih. Mbak Elisa wis tau petuk ya? Pun nate petuk. Mbak Tatin, masih meneh, Ndek? Eh? Napa, Pak? Kowe iki ditanyai mbok yo jawab sing bener lah. Lah mau berarti aku iki mek tak kira lek mek drama Pak Seno ning YouTube. Pak asine budhek tenan kok. Bodek niku nggih sok ngaten niku nek wis nampa dhuwit tambah bodek, Pak. Ora ngaku krungu lho. Ora le omongan ora anu lho ora cetha lho. Ora cetha piye Diajeng. Dalem Pak Yoyo. Iki mau tembang sesideman sing arep tak atur iki sing karyane sapa? Mbah Sukron. Daleme ngendi? Daleme Blitar. Mbak Elisa. Pun nate panggih kali Mbah Sukron. Sampun. Seniman saking pundi? Saking Blitar. Mbak Tatin. Nggih. Mbah Sukron sebenarnya? Eh? Iki mau Mbah Jelasno to, Mbak. Mbah Sukron. Pun nate kepanggih kalih Mbah Sukron dereng aku krungu kok. Ngono apa? Jelas banget lho. Pun nate kepanggih kalih Mbah Sukron dereng. Ngomong kan rada nyedak, Pripun, Pak? Lah iya. Mbak Elisa, pun nate panggih Mbah Sukron. Sampun. Pas pentas teng pundi? Wonten Magetan mboten klentu. Gatekne lho ya. Oh, iki mulane aku ngomong. Diajeng. Dalem. Karyane sapa sesideman? Mbah Sukron. Mbah Sukron kuwi duwe putra dalang loro jenenge sapa? Aki Cahyo Kuntadi kalih Ki Kangko. Mbak Tatin. Nggih. Mbah Sukron iki lek Blitaran sampeyan ya? Eh? Kok aku tetep ra krungu ya, Sa? Terangno sa piye to jane? Cedakno salon kupingmu. Aku meng muni, Mbak Tatin. Lah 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 lah. Ngono iki. Jelas aku sing ados kok kene wis ngerti kok. Mbak Tatin, panjenengan kepanggih Mbah Sukron sak kaping pisan wonten pundi ngono kuwi. Oh, menika wonten mriko nika nek lah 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 lah. Eh? Nggih kula anake nomor 3. Oh, lah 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 lah. Bojo kula Bu Kesi anak kula papat. Lah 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 lah. Sakmenika sing barep kelas 6 SD. Alelelelelelele. Sing nomor 2 kelas 5. Wah, kuping lanceng. Wah, aku lah mong ora cetha kok kono iso jawab iki. Wuh. Ben nembang sik, Mbak. Diajeng. Kempet dadi tape tenan. Tape ya kari ngrageni. Astagfirullah. Sak pira, Mas? Sakmene. Kowe iki tak ra ikhlas kelangan duwe kowe. Lah iya to, kok sengit men to Mbak karo aku? Sengit aku. Kamu kan bersekongkol dengan dalangnya. Ngene lho, Mbak Tatin. Iki lak generasi. Mula kudu didukung ya to. Iki calone muga-muga didongakne iso viral kaya sampean. Lek viral kan uripe sukses. Mergo Mbak Tatin sing penuh to. Eh? Mbak budek tenan, Mbak. Oh, suwe-suwe tak anu tenan. Bu Kesi, benjang nek dados tape jenengan mboten sah nesu nggih. Karep ngopo? Tak gawe penyet-penyet. Kurang cemplungke digawe gosong men pahit. Nah, ya aku ngerti lek seneng kamu sing gosong kok. Bukannya kamu yang suka gosong. Oh iya, Ding. Ya, Nak. Anderek sang bekti priya bagus kang olah budaya Nano nano. Sowan menyang kutha gedhe. Oper Tatin. Pripun, Pak? Oper Tatin wis genah kaya ngene kuwi budek tenan to, Mbak. Kaya ngono wis isih ora krungu lho. Tak kira Oper. Oh iya. Sing apik. Mergo aku sing tresnani sampean. Aja muni apik. Sae. Lah ngopo? Nek anu Pak Bek kira apik ya. Kaya Lisa. Jangan bilang apik lo ya kamu. Apa? Ya bagus toh apik. Hah? Apik itu sae. Ya nek ditekankan ki apik nek sae, sae. Sae. Nek apik? Apik. Aja disingkati ngono kuwi. Arep penget, apik banget ngono lho maksude. Heeh, penget. Apik banget. Pek li? Apik sekali. Letmu ning. Le. Kulit, kulitmu kuning. Nek Pak Cahya? Pak Cahya tumudi apa? Untumu gedhi. Udu ya. Apa? Pak Cahya. Apa? Limuceng. Apa tak goblok wis karo sing sekolahan barang. Lambene apa? Talimu kenceng. Tali apa? Aku ora nggae tali kok. Tak duduk, tak dudut apa piye kene? Endi tali endi? Iki lho. Sing endi? Nang jero. Sekelen sing endi tali kencengi? Ah, lah ceng pondo. Heh? Ceng pondo. Mau ndo bareng kowe rene malih ceng. Oh, dalange ya. Padha Elis. Wis jan mari nulari kancane ora. Tekan ngendi iki mau, Mas? Tintingane, Mas. Oh. Ya kowe. Saya ora prawiyaga kok kowe. Sok meneh aku gak melu iki. Madang karo kuwi mau. Samuto ngono kuwi. Alhamdulillah tak. Alhamdulillah. Ndang. Ah, aku harmoni lho wisan. Ndang aku muni ngono. Iya. Bentara terus kayung yun selendang kuning kang saking wukir. ki pemimpin dari segala pemimpin tuh dalang. Kowe ning kene bintang tamu ya kudune dekuh-dekuh karo dalang ki tamu kok. Sawe kancaku apa kancane dalange? Kancamu, Deng. Teko Jogja berdua lho. Iya. Saiki kowe aku nunut to. Hah? Nunut to. Ora entuk iki. Swara kurang premana ning wasesa ngungro Ayo Mbak Diajeng. Diajeng. Ngungrom. Cek didedek sik event muni. Aku klebon drum mau. Oh iki sing marake. Ha iki kok ana jarume iki lho, didudut iki samune iki kok. Coba. Yo njajal yo. Ndang. Ndang. Ya kok aku meneng wae kok. Ayo. Angungrum marang bendara. Golek selamat rawani dawa ayo. No. Tiah sulis tiah. Aja disawang. Lho piye ta aku kok nyawang sapa? Yo nyawang iki wae. Lah aku lek nyawang wajahe bapak-bapak nggih panggih. Pijer ngincangake alis. Yo sinden telu bareng. 1, 2, 3. Terus ayo wae wis cedhak yo isih angel kok terus. Terus muni apa sih? Terus lah. Terus. Stop. Ngono ngaku bintang tamu nyuwara ora bener lho ora. Saiki aja adem-ademan coba ngono. Ayo. Jirotil. Terus kok jirotil iki sing ngendi? Jirolu kok jirotil. Jirolu. Terus tresno sesideman. Diajeng sik, ya Nak. Luweh becik patenana timbang pepisahan. Samudana. lagune muni ngene iki, ya ta. Aja kok konone keri aku ngawet. Tin. Ngono iki tak serahne kanca-kanca kabeh. Oh, ora mana dalange ta? Ora, tak bebasne. Menyesuaikan karo karakter Elisa piye, diajenge piye. Iki mau iki iringane kok ledek munyuk iki. Lah malah apik ta malah. Aku ledeke. Aku munyuke. Terus kita munyuk-munyukan. Lah lah. Apik manut ta, Tin. Alah. Ya wis ra apa-apa. Tak terima-terimake, Ca. Mugi panjenengan Terimane piye kono ora kirim kok kowe trimo iki ora. Lah terus piye? Ya piye wae kok dijogeti sing apik ngono. Iya, saiki gilirane sapa? Mbak Tatin. Loh, yuk manut aku, aja gawe aturan dhewe-dhewe. Sing angkat diajeng, ayo. Urip ana kutha gedhe. Hop, Elisa. Hop, Tatin. Kompak sampean karo kanca-kanca Madangkara itu. Kompak banget, terima kasih. Yo, Sarimin pergi ke pasar. Ya wis, ngono. Apik ta? Kompak. Kita kan semakin akrab, semakin kompak. Ada chemistry ngono lho, Tin, dhewe iki. No way. Eh? No. No way iki apa? I hate you. What? Alah gayane wong Kulon Progo. I hate you. Kulon Progo. Lah kan piye nek bahasa Inggris? Ayo I hate you. I hate you. Lah lah, yo rasa kemayu biasa I hate you. I hate you. I iki ndi? I iki. I ngene. I ora ngene. I hate you. Iki nek I-ne semono terus nganune sepiro? Kita mendapatkan tantangan lho, Pak. Nah? Kita tuh dapat saweran, tapi berupa tantangan. Tantangan piye? Diterima atau tidak? Deal or not deal? Deal. Diterima. Diterima? Deal? Deal. Oke, ada 1 juta rupiah dari Sobat Ngebiar. Tantangannya iki dinggo memperlihatkan apakah benar Ki Cahyo mencintai Bu Kesi, Bu Kesi mencintai Ki Cahyo. Oh. Kuwi dikon ngenai pertanyaan-pertanyaan. Arep dadi sinden apa arep dadi naib ora? Iki tenanan dari Sobat Ngebiar Indonesia ngirim 1 juta. Heeh to? Tapi ki ora berupa tembang. Dia pengen ngerti, sakjane Pak Cahyo senengane mbajul-mbajuli sinden apa bintang tamu ning ngarep ki sakjane ki tresno karo Bu Kesi apa ora? Bu Kesi ki tresno karo Pak Cahyo apa ora? Wong wingi yo wis ning IG wis posting. Ben kaya Habibie Ainun. Semoga kita langgeng ya Pak Cahyo ngono Bu Kesi. Kita coba apakah benar-benar mereka saling mencintai satu sama lain. Carane? Carane piye? Ngenai pertanyaan. Pertanyaan dinggo? Kamu memberi pertanyaan ke Bu Kesi. Nek bener atau nek pertanyaannya bener, Bu Kesi entuk 100, nek salah dinggo kowe 100. Seneng ra? 5 pertanyaan, nek Bu Kesi salah kabeh kowe entuk 500. Oke, siap. Nah. Tadi saya gede dase ngono ya. Kowe saka iki mau tenanan aku ora ngapusi. Pak Cahyo kowe. Aku Pak Cahyo. Aku Bu Kesi, oh iya. Iki nyapa? Bubuk. Hah? Kok mah bubuk? Ora pertanyaane piye? Sik, pertanyaane iki lho duite wis tak cepakno. 500 iki wis kok Sobat Ngebiar. Pak nyuwun lagu napa enggak? Aku enggak minta lagu. Saya tuh mensangsikan ini apakah Pak Cahyo beneran mencintai Bu Kesi apa enggak? Kayak nanti Bu Kesi tuh mencintai Pak Cahyo apa enggak? Kuwi piro? 400 kurang 1 3 4 5. 1 2. Wah, malah hitung-hitungan ning pasar ya wong lho. 5. Manut Elisa. Pertanyaan pertama. Iki tentang silsilah keluarga ya. Kowe memberikan pertanyaan Bu Kesi, aku memberikan pertanyaan Pak Cahyo. Oh iya. Pak Cahyo. Dalem. Jika panjenengan memang benar-benar, aku duduk sini boleh nggak? Boleh, nggak apa-apa sih. Gimana? Jika panjenengan benar-benar mencintai Bu Kesi, siapa nama ayah mertua? Nama lengkap ayah mertua alias bapaknya Bu Kesi namanya siapa? Ki Gondo Wagiman. Benar Bu? Leres. Ya 100. Terima kasih. Nah pertanyaan Bu Kesi. Aku. Nek salah. Nek salah nggo kowe, ngandang-ngandang. Oke, siap. Bu Kesi. Nggih. Apakah siapa nama mertua kakaknya Ipare putune Mbah Sukron Suwanda. Iso jawab ora? Kula mboten saged jawab, Mbak Oh, Tati. nggo aku satu. Nganyelne pertanyaane angel kok kuwi. Ya, Ruwet. Yang penting kan pertanyaan. Sing penting pertanyaan. Pertanyaan nek ra iso jawab ya 100 mlebu nggon aku. Salah kok kono pertanyaane kok penak-penak ya wis. Aku kudune sing rada angel. Kowe kudu anu kowe malah rumah saku malah kudu kaya dream. Lah ngopo? Kaya celengan kowe. Coba, nek Apa-apa? makanan favorit, Pak. Makanan favoritnya Bu Kesi apa? Hmm? Makanan favoritnya Bu Kesi. Oh anu, apa iki jenenge bestik. Bener nggak, Bu? Bener nggak, Bu? Jawab, Bu. Bestik. Apa-apa gimana? Ulangi. Makanan favoritnya Bu Kesi, bestik. Betul. Walah kok ya bener terus toh. Iki berarti mencintai Bu Kesi. Kowe Oke. jajal, Mbak. Aku tadi makanan. Iya. Bu. Sopo sing bakul bistik? Jenenge bakul bestik. Jenenge Sailan. Salah. Kudu. Bu, mosok salah. Jenenge Harjo Bekti kok. Harjo. Ah, berarti salah toh. Harjo. Salah toh. Berarti masuk Pak jenengan niku mendukung Bu Kesi kok malah. Lah aku ngomong apa anane kok ora. Oh iya. Lah kowe yang cedek kene aku malah dukung kowe no saiki. Weh, lah iki aku mendukung Bu Kesi lho. 200. Aku leh 200 ah. Oh, iki apa meneh pertanyaannya bab apa iki? Apa ya? Tentang percintaan. Percintaan oh ya. Gampang iki. Kapan pertama kali ora tanggal pernikahan? Nah, tanggal pernikahan dengan Bu Kesi. Tan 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 Teng, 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 teng. 10 Agustus tahun 2009. Bener nggak, Bu? Betul. Wah! Kalah bandar aku, Mbak. Piye iki? Karek loro. Aku giliran aku. Ya. Bu Kesi, Dalem. ini bab tanggal toh? Heeh. Berapa tanggal lahirnya mantane Pak Yoyo sing pertama? Ayo. Waduh, Mbak, kok angel men to, Mbak Tatin? Waktu Kula mboten saged jawab. Yo, berarti 100 aku meneh. Urek iki. Bab tanggal podo-podo tanggal loh. Mau makanan ya aku makanan. Lah aku kenapa? Bab silsilah aku ya silsilah Mbah Sukron ayo. Mana salahnya? Wah raimu kaya atusane won malian ora. Sik rada angel. Iki tentang benda pribadi. Nah, HP Bu Kesi mereknya apa? Ah. Oppo. Bener nggak, Bu? Betul, Mbak Elisa. Sing nukokne aku kok Demen dhek iki ya. Aku lek ning mall karo Bu Kesi mesti tak gandeng wong loro ngono kuwi. Mergo lek ora tak gandeng dhek njupuk ya apa-apa. Iki pertanyaan tentang apa? Benda pribadi. Benda pribadi oh ya. Sik aku mikir ya. Ora sing angel-angel lho, aku ki bukan 100 sih lho. Bu Kesi, Dalem. Berapa jumlah kathok cilike sing suwek? Berapa? Lah, lek niki kula apal. Jumlah kathok cilike niku sempak toh? Maksudnya? Aku ra wani muni sempak mah ibu muni wani. Nggih, niku. Semangat dan kompak. Sing suwek pinten, Bu? Sing suwek loro. Wah, bener iki. Salah. Lah pira? 5. Oh, berarti ra sida ngandang. Bu, ngapunten. Panjenengan niku mbok nganu niku lho memberikan support sama Bu Kesi. Lah kok ngomong apa anane kok? 5 apa loro? Iki 100 lho. Nah, 100 lho. 5 apa loro? Ya Cinta, iki mau tentang 5 cinta lho. terus bar kuwi sing 3 diguwak karo loro saiki. Oh iya. Berarti jenengan angsal wae entuk. Entuk aku. Sido entuk. Turit loro toh? Mah, kalah sa. Lah kowe iki wis menang 3 kok. Iki kurang siji. Kurang siji. Muga-muga Tentang apa ngandang. ya? Ah, masa kecil. Bu Kesi, masa kecilnya hidup di mana? Di Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Bener nggak, Bu? Betul, Mbak Elisa. Wes, mbok aku kalah aku wis. Kok sik aku jadi siji. Kuwi kok 50-50 ya. Sik, masa kecil toh. Bu Kesi. Nggih.